Goro-goro. Apa to sing kang goro-goreng bawono? Kasaput lebu. Ing akasa munya gumaludhuk angge keteri. Dedet Mangirwati. Ngakak ukur anggraning arga goronita kagiri-giri. Orek bumi perkempita padol mangambak-ambak. Udan terus walesus kala pinusus. Bumi bengkah lindu molah. Tsunami anyabu jagat. Gawe penandang saenggon-enggon. Lelara saenggon-enggon. Kebasan esok loro sore mati. Sore loro esok angemasi. Samangkla sono tondo-tondo sirping kang goro-goro. Warase kang padha nandang raga. Kaperbawan widiling pono kawan catur. Marai meningkatkan imunitas tubuh ini nih gila. Jogetan ini gila meningkatkan imunitas tubuh. Nah, ya bener nih aku kijane pengen jogetan yang sing bisa menyembuhkan orang mau meningkatkan. Menyembuhkan berbagai jenis penyakit. Nah iya ta ya. Apa ya ana jogetan lho iso menyembuhkan berbagai macam penyakit. Ana. Apa kuwi? Penyakit keset, males. Nek jogetan dadi ora males dadi ora keset. Oh. Nek engko nek ban joget yo males meneh wong jenenge wong males kok. Dasare wis males. Dasare males. Mula kuwi. Ning ya nek penyakit ki ora usah ditambani mung dipindah wae mari. Enek kok penyakit kok dipindah iki kok nek ya erosi apa piye? Lara kuwi ora usah diobati mung dipindah tok mari. Penyakit apa? Lara omah. Lara omah? Lara omah dipindah nang kidul omah kuwi mari. Sik. Lara omah. Dadi lara apa sing ora usah diobati cukup dipindah wae mari. Lara omah dipindah ning kidul omah. Kuwi ora lara. Lha opo? Kuwi ki gon. Oke. Oh. Ning yana. Apa? Sing jenenge penyakit. Sing jenenge penyakit ki padhang terus eneng. Loh, penyakit kok padang terus kok padang eneng apa kuwi disenteri kuwi disenteri yo gak disenteri kere iki kae iki ora disenteri ning disenteri ngono apa dere kuwi lara omah karo dulu nek ngono wae ana neh apa penyakit sing bentuke iki tipis banget apa tur yo mung sak lembar ngono apa kuwi polio. Enak lho, penyakit medeni ini gawe kaget. Ana, apa? Enak. Apa? Aib. Se. Apa? Aib. Oh, kaget ki mundur mencolot ngene ya. Aib. Ku medeni teng bebayani. Mula kuwi sing baku, tetep jaga kesehatan. Protokol kesehatan kudu tetep diterapkan. Kaya bengi iki nadianto pergelaran
ketoprak wayang wong lan ketoprak ngerer iki wis digelar. Mm-hmm. Ning yo penontonnya terbatas. Terbatas menjaga skala protokol kesehatan. Wong oh. Meneh bisa digo conto karo pergelaran-pergelaran sing ning njoli aliane nek RR iki selalu mengedepankan yang namanya sehat. Betul. Oh. Jadi 5M iki kudu diterapkan. Hmm. 5M memakai masker, mencuci tangan dengan sabun di area mengalir, menjaga jarak. Menjaga jarak. Menjauhi kerumunan dan mengurangi mobilitas. Mobilitas ki dolan-dolan supaya awake dhewe tetep diparingi kesehatan. Amin. Mula bengi iki ki awake dhewe kanugrahan dirawuhi dewa-dewa. Dewa. Wah, sing ngrawuh iki para dewa. Heeh. Dadi ana Bathara Brahma, Bathara Narada, napa? Ora. Lah tegese dewa ki dewa saka Semarang. Terus dewa ka Yogya, ka Purwokerto, malah dewane RRI Solo we ya rawuh rene. Weh, mesti pancen omahe nang kene kok ya. Lho, omahe rak kono nggon balapan. Tegese kuwi le digone pagelaran ki nang RRI Solo. Oh, dewa-dewane RRI Semarang, Purwokerto, para pangarsa RRI. Nek Jogja kuwi Bathara Danang Jaya. Bathara Danang Jaya iki saka Jogja. Wah, ya ampun. Oh, sapa meneh? Lho nek Solo kan genah Bathari Arlin. Ya ta? Semarang. Semarang kuwi Dewa Naswin apa sapa ngono lho. Nek sing paling kondang, kuwi Purwokerto. Sapa? Bathari Tuk. Bathari apa? Bathari Tuk kok ngawur. Kayak buning ya. Nah, kalau kondangnya aku kiki mau naik ketemu Mbak Tuk, ngono. Dari Bathari Tuk. Jeneng sing paling singkat. Nanti Mbak Tuk. Neng yo wong sing jenenge jeneng kuwi apa wae kena ning kuwi minangka keselamatan. Keselamatan. Wong jeneng kuwi wong Jawa ngandake jeneng kuwi pusaka saka wong tuwa mbiyen. Asma Kinarya Jaya. Asma Kinarya Jaya. Kenapa kok dikarapi Tuk? Eh? Kenapa kok dikarapi Tuk? Wih, wong suwe kok le diarani Tuk. Sak oleh metu tukin iki lho. Ya ora kuwi. Biyen mbok menawa melu ngusake kanca-kanca biyen entuk tukit. Oh, kula biyen ki nek jenenge asma ki mesti kan yo mengku karep. Nek enek artine kaya tanggo ka jenenge ngadenan. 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 Laire dina ngat ngedene tenanan. Dina ngat ki dina Minggu. Terus nek tanggoku kuwi bojone jenenge apa kuwi Tukinem. Heeh. Lah sing kakung asmane Abdul. Terus anak-anak jenenge Tukidul. Lah enek malah tanggoku ki jeneng anake Glece. Glecene peh anak nomor 1, anak nomor 1 jenenge Eko Bajiret. Ya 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 ya. Nomor 1 Eko Bajiret. Eko ki nomor 1. Eko ki nomor 1. Bajiret ki jebul singkatan. Singkatane babaran 1 Maret. Oh, nomor siji, Eko Bajiret. Lah ganteng umur setahun duwe adi meneh. Nomor loro, Pak E Judek dijenengke Dwi Bajindul. Kuwi ya singkatan, singkatan. Dwi iki nomor loro. Dwi iki nomor loro, Bajindul iki babaran nomor siji kesundul. Oh, artine kuwi ya ya ya. Mergane disunduli bapake kesundulan anake ngono. Disundul adine iku mau kesundulan. Terus sing nomor telu? Nomor telu jenenge Wisnu. Kok iso kok Ratri? Wisnu mergo wis entuke anu. Oh, wis sing anak. Lah delalah lahir meneh. Wedok dijenengke Tuti. Sebab iso Tuti metune mung sithik. Koretan. Koretan. Mergo ragil. Ragil. Nah, ayo sinambi jagongan ya songo wae, songo. Tembang songo. Ya iki gandengi wulane Desember. Iki malah kaporo aku krungu kabar ngene lho, Kang. Piye? Mulai bulan Januari. Tahun 2022. Heeh. Iki wayang kesenian ketoprak dan sebagainya ngono kuwi. Kok menawa sida kuwi engko disiarke 4 stasiun. Wah, luar biasa. Jadi stasiun RRI, stasiun balapan, stasiun Jebres. Stasiun ki stasiun RRI. RRI Semarang, RRI Purwokerto, RRI yang Yogyakarta dan RRI Surakarta. Akhirnya ki 4 stasiun ini stasiun Jebres, stasiun Balapan, stasiun Purwosari. Wis sepur. Ayo, dibawani. Ki Ganjeng Maret.
Desember ta iki. Desember iki hari ibu. Hari ibu kaya begini ya lakone ya mengangkat perjuangan seorang prajurit wanita. Iya, bener. Nah. Emansipasi wanita itu sudah betul-betul terangkat ning Indonesia. Nah, iya. Contohnya, Indonesia pernah duwe presiden putri. Tahun duwe, heeh. Gubernur putri wis akeh banget. Nah. Menteri putri wis akeh banget. Nah. Sopir taksi putri wis ana saiki. Lah iki sing urung ana profesi wong lanang sing dicekel wong wedok siji. Apa? Bong supit. Umpama ana aku arep sunat meneh. Oh. Terus mau dikongan, kondodomi men kaya kembang ngono kae. Mau disungkat. Umpama sing nyunat iki putri, sing sunat aku mesti malah opo iki? Petro iki. Ha iya. Ana ning salon sik. Sinebut pah lawan putri. Ya. Seriuning mustika tuban. Nah, bener. Putra Kanjeng Sira lawe. Aku iso aku ya munggon lawe ngono kuwi. Saiki gek ndang. Lah ya iso aku munggon lawe. Duk prangking bojone goro. Pokoknya sing buri-buri tok ku iso aku. Ngebelo. Ngebelo. Kok ngebelo to? Kok ngebelo ki arep ditelepon apa piye? Lah piye? Bebelo. Bebelo. Sruning ki omahe ngendi? Eh? Sruning omahe ngendi? Tuban. Lah Tuban arep nyang RR kene ora dibel apa teko kene. Mula ngebelo. Seto. Iki tembang ya ora gawan ya. Wak kekrek tenan wingi iki. Dudu alamat. Mbebelo. Wiratmaya. Tan wurung Sri Huneng kukup. Kok mblabas? Ya kadang kalau dol ngono kuwi ya nek suwe. Aja adoh, nek mbok doi muni neh. Oh iya, kowe kudu nyedak. Nah, ning cedak. Es. Ayo, ayo. Wah, wis. Sik, suarane tek mbok kekep. Wis ben kok ndak muni. Ben. Oh, iya. Dadi kusumaning wongso. Iki sing buka aku. Iso aku. Mosek to. Iki sik tanggo yo barange arep. Lah ya aku ora omong ta iki sing buka aku. Lho rumasane barange ceran opo piye rumasane iki? Tegese iki buka apa? Buka jare. Buka tembange iki kok. Sri Huning Mustika Tuban. Alapuh Tresno lan sapaya pati. Maka, mau lanjut? Yuk. Marang aden wiratmaya kang jinisra kadang epi. Sri Huning Mustika Tuban.
Lopis kontol balis kotor royo nyambut kawe. Mandek sih. Elok tenan. Yo ning senggane kok ora pati cetha iki. Piye to? Ayo baleni coba. Lopis kontol balis kotor royo nyambut kawe. Nek sak ngertiku gotong royong. Ora gotong loyong. Ono gotong royong bekerja bersama baris gotong royong nyambut gawe nyambut gawe katresnane wira yo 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 melara si une bekasan bekasan ira iki jenenge digarap seragenan. Ya ana meneh lelagon. Pancen komplit kok. Lelagon ana siji kas. Apa? Gek wingi ketok arep nggo lomba. Lelagon kuwi mau. Heeh. Wi Mars Pancasila. Weh. Wah, iya. Mars. Wis sing ngripta ki Ki Untara. Weh. Mas Untara. Heeh. Elok direwangi poso telung dino telung bengi nganti kuru nganggit lelagon kuwi. Heeh. Oh wi sing jenenge Mas Pak Untara kuwi. Heeh. Mm-hmm. Nadyan to piyayine iki kuru, kuru sak biting. Heeh. Mm-hmm. Babi nglinting. Oh wi jenenge yo ngece. Ning yo melas yo. Kok melas? Ketok ora kopen yo awake kuru yo. Pak Untara kuwi sing kuru kuwi drijine. Drijin ini nanti kaya jahe lho. Monggo. Mars Pancasila. Siap. Lagi nih. Lagi nih. Wait. Landasan ideal Pancasila. Masukkan. Siap. Baris. Jalan di tempat. Grup. Hadap kiri maju jalan. Gerak. Dalam tinggalmu sebagai landasan intan. Hormat Bapak Semar. Gerak. Ideologi satu. Tegak. Gerak. Jaga persatuan dan toleransi. Mencapai cita-cita. Menyambut asal. Makanya tempat untuk memakan dunia menjalankan. Jalan. Ritung. Ih, bapak cuy. Wes. Nek barisan kaya ngene iki ya ora penak sinawang. Iya. Rada mundur. Sakmene iki sing kuru dhewe aku kok iki malah mundur. Wes batese ono kene to, Le. Celuk. Dari kan mundur. Maksudnya mundur kue rono. Protokol kesehatan dicak. Ojo lali kok. Jolo. Pede petak. Kono. Petro kono. Protokolnya sini. Kok gini? Beranan kabeh, mudah. Lho siki bapak ikon ngopo. Lho sampean jare protokol aku kan jogo. Eh kan protokol dijogo isan. Jogo jarak ora perlu adoh kaya ngono. Omar gawe kalangan adu jago piye? Pak.
kok bapak iso ngendika jaga jarak, aku ora nandur wit jarak ya, Pak. Lah apa meneh? Aku wingi malah diseneni Pak RT. Lah ngopo? Sebabe kon jaga jarak aku nganti ora lali ora rondo. Oh, lah sebabe kok ora rondo? Jaga jarak ku mau. Wit jarak mbok jarak mojoan dikirane wit jarak to. Tegese jaga jarak kuwi awake dhewe nek tidak boleh berkerumun. Oh, ora boleh. Tidak boleh berkerumun paling ora sak meter kunjul sithik. Lha aja tidak boleh berkerumun. Kuwi disinggetno. Oh, disinggetane. Oh, singgetane. Lah nek jenenge aturan jaga jarak kuwi diterapkan kanggo penganten anyar ya mesake mo. Lah yo. Terus manten bar dijape kon jaga jarak iki metenge kapan? Anak perkara kuwi ya diuncalke ngono sak le. Tegese iki ora kok kabeh kudu ngono ki ora. Oh, ngono. Pinatut ngono to le luwese. Mundi dawuh, Pak. Ah, iki ngene, reh ning sik-sik, Pak. Piye-piye? Apa kang gareng? Apa? Nemu peniti iki ngono kena sikil lak ya balangan kaya dat lu piye, ngurung. Ya. Ah, iki bapak iki prihatin. Prihatine sebabe kok bapak mikir opo? Prihatin ki sapa? Wong anak ya ora tau gagas, blonjo simbok ya ora tau naik, iso ndadak prihatin. Lah anak-anak sehat kabeh ayam tentrem kok jek prihatin ki mikirke opo lho? Sebabe opo? Nek perkara bab probeya lan samubarange bapake ora pati gagas. Nah, kaya ngene iki. Arep sedithik. Lho, kaya ngono kuwi. Dadi kepala rumah tangga kok ora tau gagas. Kahanane sibuk. Eh, bapak kuwi kulino melarat aja rembugan kaya ngono kuwi. Melarat kuwi wis dulure bapak ngono. Oh ngono. Ya Pak, ya Pak. Dadi ya kuwi aja bingung. Nek uripmu kuwi ya pancen melarat. Lah ngopo? Eh, bapak kuwi melarat kok. Arep ora melu melarat. Ning dadi wong sugih iki malah rekoso kok. Lah kok iso? Ah ora iso turu. Lah ngopo? Lah mikir bondo. Wah, kuwi ora duwe trik kok. Trike, lha nek di wong dibondokeh kuwi ya nek pengin bondone aman, aja ditukoke barang-barang sing mengundang kejahatan. Oh. Nah, contone dituk kaya pamane tukoke pit motor, tukoke mas-masan kuwi mengundang kejahatan. Lah tukokno untu mas wae. Dipasangke nggon untu apa enek critane maling obok-obok cangkem? Oh iya. Aman. Utawa ditukoke kijing ya. Iya, ya terus utuh, Mas. Alah. Merehatinake bendaramu iki, Tole. Lah bendaran dhewe enak apa to, Mo? Sebabe apa, Pak? Dhewe ya ora ngerti. Kok mung kendel wae. Dino diderekke mung kendel wae. Ora ana rembugan. Angger bapak ngadep nu. Mung diesemi. Aku ngerti, Pak. Perkarane ngerti. Apa? Pulsane entek. Alah. Ondoro Janoko iki ora. Lah nek mbok menawa ora ngebel-ngebel sapa-sapa terus ora ngerti nggone lak ya urusane. Enggak. Ndoro Janoko iki saiki wis los dol. Ah, begek-gegek sak ndulito memen. Iya, Pak. Yo. Suka parisuka iki yo kena-kena wae nanging kabeh winates aja nganti kedlarung. Oh iya, Pak. Iya, Pak, nganti kliwat iki mau. Kliwat teko ngendi? Hah? Kliwat teko ngendi kebablasan to? Teko ngemplak. Kliwat sing bapak arep kliwat dolan gugujekan iki mau lho. Oh, ngono. Terus? Wis dodong mudeng kabeh. Mudeng, Pak. Wis dong. Ayo, wayahe ngadep ndaramu. Oh, ngono ya. Oh, monggo, Pak. Men ora dudu. Wayahe digoleki. Leh. Semareko den prayetno. Semuri rehiku ambalek. Oh.